Wong ki ya ngono. Waton kok mung setugel. Larang regane, akeh sing tresnani, akeh sing goleki. Lah nggih ngoten ta, Sing Mas? ngendika larang ki sinten lho? Lho, piyayi mriki mligine ibu-ibu niku. Pripun? Wit sonten wau sami nyuwun prisa, pundi Pak Dalang ing naminipun Mas Uncek. Kula pengin pinanggih upami dados mantu kula purun apa mboten. Lho ngono kuwi lho. Bayo, kula didadekke mantu enten mriki. Nggih, Alah, ngoten niku. Mboten. Niku yen anake ibu-ibu niku purun. Ewadene kok mboten purun, paling ora sampean nggih seret-seretan putune ngono lho. Golek sia-sia. Elek-elek ngene nggih padha titahe Gusti. Nggih. Wujude nggih menungsa kok terus nggih seret-seretan apa boneka ngoten to? Mboten jenengan niku. Mboten, mboten. Nggih. Ning nyatanipun ingkang tresnani kathah sanget lho, Mas Uncek, luar biasa. Monggo Ngapunten, badhe matur ngapunten. menapa? Niku mboten kok tresnani iki mboten. Lah napa? Mung mesakne. Lah mboten estu. Niku lho agunge Gusti ingkang nyipta jagat menika katresnanipun dumateng titah ngantos kados mekaten menika. Upami nggih nun sewu, jenenganmu dados piyayi sing gagah gedhe dhuwur. Nah, Durung karuan lho bengi iki dadi bintang tamu. Dereng karuan. Dereng karuan. Dereng karuan, umpamane kula gagah gedhe dhuwur, wah kula malah repot kula. Sebabe? Alah, ora nggo rayan sinden-sinden niku paling ngene. Wah, wong niku pede sik, umuk sik lah. Elek pikir keri, melarat pikir keri. Nggih. Aku pamane gedhe dhuwur iki kados jenengan kok. Pripun? Sampeyan gedhe kados jenengan ngoten niku kula. Sampeyan umure pira? Kula niku kelahiran 2015, niki 2026, mangetang kiambak pinten menika? Kok iso ngawur kowe 2015 lho? Lha pripun to? Wong kowe iki karo aku iki tuwa sampeyan lho. No, napa nggih to, Pak? Jujur wae, aku ya tau ndelok KTP-mu. Sampeyan lek kelahiran tahun 45 to? Eh, mboten. Halah, jare barakane Bung Karno. Nggih mboten to. Kelahiran 45 kok isi imut-imut wonten lho. Niku lho. Kowe ora imut-imut ning Alah, Pak. amit-amit sampean iki ora ngono kuwi. Nggih. Nggih, Sik, matur sik karo jujur. Pak Daryo. Ayo ditimbali. Matur napa? Loh, ya matur nuwun karo Pak Daryo. Nggih, matur nuwun Pak Daryo, matur nuwun. Kaya pelawak-pelawak liya-liyane kae lho. Sakwise matur nuwun, banjur apa ki ndongake marang Pak Daryo, ndongake marang mantene. Alah alah Pak, Pak, lah kula ndonga kiyambake mboten diijabah Gusti lho. Kula mung pengen setunggal tok, pengen modot ora modot-modot tok. Kan ndongake piyayi kathah, kan ndongake Pak Daryo. Aja keloro-loro ngono to sampean iki, nuwun sewu. Iki lak sing rawuh kathah. Nggih. Mongko nuwun sewu, jenengan yen ndonga sing ngamini piyayi semene mbane. Wis, sampean duwe panyuwunan apa ri palungguhan iki matura? Kula nyuwun setunggal mawon, Apa? nyuwun teh. Oh, dadi dagelan rong joget No. rong nembang wis kemalan panganan ora. Alah Pak, panjenengane mboten ngrasake. Ngapa? Biasane darah etanan ngene ki ambak to. Ah. Niku ditransitke ngene daleme tangga teparo. Nggih, leres. Lah niki langsung dijujuke kamar ge AC. Gak aku wis seneng aku udut ablang kemen modar awet 8.30 enten nggen kamar. Ajeng metu kula ajrih. Lho kok wedi? Kula wedi. Lah piyayi kathah enten jaba kok malah dikira garangan digedhik. Kula Biasa kelara-lara ta nggih. Jan kula deg-degan tenan wae. Nggih. Gek enten kamar terus enten napa le? Buket napa? Anu cedek anu duit nika lho. Digawe kembang ngoten Buket, lho. ah. Nah niku gek kuatah dikon ilang aku dikira nyolong aku ngono. Nggih mugi-mugi mboten ilang, kula mboten nyolong Pak, kula nggih menungso, mungkin dikira tuyul malah cilaka. Nggih. Matur nuwun kagem Pak Daryo sekeluarga lumantar Pak Haji Cahyo Kuntadi pun maringi rejeki, mugi saestu berkah barokah, pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Mugi sabibaripun gelar hajat tasakuran menika usahanipun tahu tambah sukses, tambah ngrembaka. Amin. Mawon. Nah, jan aku alhamdulillah Mantene selamat. Didongakne mantene. Dongake napa? Ya Napa? Muga-muga enggal meteng nonton mawon lah. Sik, men piyayi kene iki do pirsa. Jenengan Napa? iki kagungan garwa? Nggih alhamdulillah Pak, sampun. Pun gadah bojo. Bojone ya cilik ngono ya. Mboten, gede dhuwur. Gede dhuwur. Niku saking adile Gusti Allah, Pak. Umpamane Gusti Allah ki ra adil, mesti maringi jodoh dedeke padha aku. Nek diparingi dedek gede dhuwur bojo kula. Lah. Oh, ngono kuwi. Lah bayangke mang umpamane jodoh kula dedeke padha kula. Ora anak-anak sak botol aqua ngenten iki cilik. Niku saking adile Gusti Allah, Pak. Bener. Nah, Jenengan ya kagungan putra ya? Alhamdulillah sampun. Sing barep umur pira, kelas Sing pira? barep SMP kelas setunggal, sing kalih kelas 3 SD. Nggih, menungso nggih. Anu kirik, Pak. Aja keloro-loro to. Ane boten keloro-loro, takoke jenengan ketoke apik ning jero nyelekit. Ora. Ya wong yo anu. Iku ketok nyepelekke tenan to ngoten niku. Jenengan kok ya iso anak-anak, njur carane piye lho? Lah nggih kirangan. Yen gelem jujur, ibu-ibu sing teng mriku, jenengan nggih bingung to, Bu? Penasaran to? Iki carane njur piye lek ndek bojo lho? Ora mung ibu-ibu tok, bapak-bapak ya do gumun mesti. Aku dhewe ya gumun kok. Aku dhewe kok ya iso aku ngono lho. Lah iya. Jarak ya. Carane Mboten. nggih piye mongko piyayine, nun sewu, jenengan alit semonten. Nggih. Lha pra ya sak ceplukan to njur ngono terusan. Napane sing sak jeblukan niku lho? Irunge ora. Waduh. Nggih mboten. Kula ki ambak nggih mboten mangertos, Pak. Jenenge menungso niku mung sak derma nglakoni, jodoh rejeki pati ra ngerteni. Dadi ya dilakoni kae peparinge Gusti lan dinikmati urip iki. Amin. Urip ya arep kepiye, wong bayi, terus gedhe, terus tuwek, terus ora enek. Nah, niku sing arep nikmati kapan? Lah iya, nggih. Iki luwih gayeng, Mas Unjak. Nggih. Wah, Enten apa? Jon. Nggih. Biaya Iki luwih apik sampeyan tak pethukne karo budene sampeyan. Budhe kula. Heeh. Sinten? Lha iki budhe Niken Salindri. Ha iya. Heh? Nggih. Ben nembang dhisik, engko yen karo sampean menah gayeng mesti Siap, apik. siap. Bude. Monggo, Bude. Iya. Budhe Niken Salindri. Cobi pelokipun Mas Daryanto. Ayo coba kaya apa. Oke. Ya kan dinteni karo piyayi kene. Kur bareng-bareng. Nangis sajroning hatiku. Yo. Hey. Awas. Wes. Sugeng dalu, Mbak Niken. Nggih, sugeng dalu Bapak Cahyo Kuntadi. Sami sehat nggih, Mbak Niken? Nggih, Pak. Sehat nggih, Pak? Pangestumu, Nduk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saniki enten kemajuan, Pak. Kemajuan apa? Cagak. Cagak endi? Lah niki. Cagak matane. Hei, aku mbok idak yo. Saya nggak mengidak. Lah tak kira iki mau lek properti ngono lho, Mas teh. Lho apa enek wayang propertine kaya ngene? Kowe kaya lampu Nah. dim. Ngawur lek. Iya. Ngampil nggih, Pak? Piye? Sik, sik, sik. Sing rada gedine, Pak, sing rada gedine, Pak. Sik, sik, sik. Sing rada gedine kowe iki sak wayang lho, kok enak. Ya, piye? Eh alah, ketoke aku urip salah. Mas, kowe omongan mbek iki cocok. gathukmu. Ah. Ireng lakangmu. Eh, Kok ireng jliteng kakangku. Werkudara jliteng kakangku lek nyeluk Kresna. Oh iya, kleru. Jliteng kakangku. Aku kleru, ireng lakangmu. Ah, cilik manukmu. Eh, ya nyat cilik manukku, saya tau peni nang omah kae. Ayo, nyat cilik. Lho ora sing maksudnya sing kae, sing gaene mbok gantang kae lho. Ah, ane saiki wis tak pateni kae. Wah, Kae tak kira tak pateni, tak kira wis perubahan semakin besar. Ora, wis tak pateni. Lah mergo ngelokke aku terus kok. Piye? Lah aku makane saben dina lho. Aku anggere terus? nguyuh ning adike dilokke terus kok. Dilokke piye? Cendek-cendek dir, cendek-cendek dir ngono. Bar kuwi tak pateni, tak gecek kae manuk precak kae. Kuwi ora kok cendek tir. Lah, no. Cek cek tir, cek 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 tir ngono kuwi lho. Boten. Lah manuke mriko napa mriku? Lah aku yang duwe kok. Jane manuk blekok ya jenenge. Ngene, Om. Ah, kuwi. Om Uncek. Nggih, Bude. Lah aku mau celuk Bude, kowe tak celuk apa berarti? Ya Dedek apa piye? Dedek ya, Dedek ya. Soale gedemu seadekku e. Iya, apa baby? Oh iya, babi ya, babi ya. Baby. Baby kok babi. Baby. Ning Bali babi sakmene iki. Iku rong babi cek genjek. Iku rong babi. Iya, baby, ini acaranya manten. Sing dadi nganten sapa, wis ngerti urung? Oh, aku lho ngerti. Sapa? Sapa to, Pak, mau? Kowe iki ora sumbut lek gleleng ora. Mbak Khofifah. Betul. Mbak Khofifah kalian Mas sinten, Pak? Sekalian Mas Muhammad Lutfi. Nah, Mas Lutfi. Gubernur Kalian- Jawa Tengah. Mau tak koprok lho, Cek. Ora. Lah, Lutfi, Muhammad Beda. Lutfi. Iki piyai Jakarta, Jakarta Selatan ngono. Oh, senes gubernur to? Kudu kemeruh kowe ora. Heeh. Tak kira gubernur, mula kon nanggap wayang aku ya ngono. Lho terus apa ya, terus orang-orang kayak Mas Lutfi ngene iki duduk gubernur ora oleh nanggap wayang? Itu. Lah iya. Berarti kan sing nanggap wayang ora mung gubernur tok, kadang gubernur ya ora nanggap wayang. Saiki ora eneng kok. Ada pemangkasan anggaran. Wis rakyate mumet to. Buat Mas Lutfi dan juga Mbak Khofifah. Lho, Mas Lutfi gubernur Jawa Tengah. Jawa Lah, Tengah. Bu Khofifah lek gubernur Jawa Timur. Jawa Timur. Iya. Dadi Kompak ya. akur. Nggih, mugi-mugi pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai kakek-kakek, nenek-nenek, semoga Nenek-nenek. Kakek-kakek, Ora. nenek-nenek. Kakek-kakek, nenek-nenek kuwi lho. Kuwi lho lek cara Jawa ki, Cek, karepe genduk niken ki kaken-kaken Kaken-kaken, ninen nenen-nenen. ninen. Ora nenen. Lah kakek sekarang masih nenen. Wah, Ninen no. Ninen ya. Nenenmu kuwi. Kaken-kaken, ninen-ninen, muga-muga langgeng, sehat selalu, berbahagia selalu. Amin amin. Iki sing Wis, sing apa nimbali dhewe rene iki mau, Pak? Pak Dario, Pak Dario kalian Bu Bu kuliah Bu kuliah. Sore. Hah? Ngawut subuh. Pak Dario matur sembah nuwun amargi sampun kersa memajukan jadwal. Nggih. Nggih, begitu hebatnya Pak Dario, dengan lapang dada Pak Dario itu memberikan solusi yang terbaik, akhirnya Niken Salindri, Madangkara dan sak rombongan hadir datang di sini. Ah, Nah, iki mergo kowe kok ken iki. Gara-gara kowe maju terus udan deres iki lho. Loh, Umpamane manut aku sesuk ngono ya terang Udah ki ora ngerti kan, lek udan iki barokah dhek ora ngerti. Dalam Barokah jenengan kula nyapa? Musibah aku. Loh, ya sing salah kuwi kan ya awakmu, kok nyalahne aku. Aku munggah panggung dipayungi panitia, ora Lah aku kudanan. munggah panggung wae iki wis di apa jenenge keamanan kula dipayungi. Terus Nah. mari ngono ning kono ora becek. Lah piye? Aku ya dikawal. Ngapa? Kawal Pak Polisi. Terus? Pak Polisi neng ngarep, aku neng burine. Terus? Lho. Gek ibu-ibu do kaget lho. Terus? Dikira Pak Polisi nggo anjing pelacak. Lah nek sing kaget asu ngono lho. Ya Gak Allah. arep munggah becek ora ukur. Terus akhirnya kan kene kan yo ora becek to. Ya tak cincingke. Dawa tapi ora keplinyak wong to. Ya alhamdulillah ora. Kok samarku keplinyak kayak gedang ngono lho. Keplinyak apa telek apa. Keplinyak. Lho, rene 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 iki lho. Ibuke sing sebelah kene iki di apa? Disapa. Disapa, salim, disalimi. Sehat, Rata. Ibu nggih. Panjang yuswa. Nah, kanca TPA iki ya enek lho. Ya, lho. Kanca TPA. Sing sebelah mriko ketinggal mboten? Ketinggal. Ketinggal, ketinggal, Sing sebelah mriko ketinggal. Ketinggal uncek mboten? Oh, mboten. Alah, yen aku ra ketok ra apa-apa. Lanangan nyelekuti sebab Ayo jenenge makan gaji buta. Loh, kok iso makan gaji buta Enek piye? suarane, enek wujute. Dianggep bae kuwi entut ngono lho. Kene. Dadi ana swara ora enek wujud. Ayo ndang. Wah. Engko amblek kan. Cah edan. Ya kaceke ra sepiro wae lho. Lho, lah tapi kan sanggak-gake kan ngene kan malih lho setara lho. Oh iya. Sing tak ken. Ngene aku dadi ngerti brosmu ya. An. Ayo, piye barang kuwi nang dhuwur ketok apa ae? Anu bros, Pak. Wah, brosmu nek telu to, Ken? Endi? Telu lho brosmu. Siji. Susu iki sitoke. Saya Munggah tapi ben piye? Munggah kurang ben piye? Kurang dhuwur lho, Pak, tapi Pak. Kowe pengen uncek dhuwur. Oh iya, Pak, saya Pak, saya Pak. Piye neh? Apa neh? Eh, apa to, Ken? Eh, aku malah mbok cemploke kotakan. Ken. Eh, golek panganan samplokan tek ameng-ameng ya to, Ken? Wes, ning kono. Eh, Wes, wis. Sampai wengko pindah tak gecek tenan. Lek ngene malah bahaya. Ngene tibone sapa yang tanggung jawab? Nah, iki ora enek anggaran UGD. Ini ben jelas. Eh, Pak. Pak. Anu, Wes. Wes. Ngene petuk karo kancane, wes. Anu, Pak, ngapunten lho, Pak. Ngapunten. Mengke kuwalat niki Pak Yoyo iki bar munggah haji kok. Ora Ora kualat apa-apa. njunjung aku kok njunjung ora masalah. Nggih, anu nyuwun sewu lek. Apa? Ning ngadem aja rene. Lah centeng pundi madepe? Lah kowe kaya padasan rumah semua karo wudu kuwi. Lah jenengan bar munggah haji aja tahajud napa Apa? pripun? Pripun? Anu ngapunten. Eh. Wes aku nang kene, Ken. Ya ning kono wae. Nggih. Ah, sik, ketoke tancepane ora apik, orang becik kowe ngono. Ben apik kan, rada nengah kene, cah bagus. Nah, nengah kene. Heeh. Nengah. Pak, malah kaya metu memedi ya lho. Kok kaya metu demit-demitan lho. Ayo elu Pak, ayo elu Pak. Pak, Pak. Wayange sing tuyul niku lho, Pak. Eh? Wayange tuyul, Pak. Tuyul, Wis Pak. diwakili iki wis kena wis. Eh ngene iki apik neh. Dadi pomo wayang metu setan-setan, ora usah golek wayang tenan. Napa? Lah ngene wis dadi. Walah lah golek panganan samplokane direwangi kaya ngene. Iya, ning nadyan kaya ngopo lan kepiye wong urip ki ngibarate kaya mampir ngombe. Ya, ngombe sik ya. Ah, ngono kuwi. Ah, tenan. Ya to, Ken? Nggih, Pak, Ning leres. dunya iki mung sadrema. Tapi Sadrema kewajiban nglampahi. dadi menungso, Nggih. ya kuwi wis saka lahir ngerti-ngerti tuwa, ngerti-ngerti mati. Nah, mergane leres. wong urip ngibarate Mau mampir ngombe. ngombe. Ngopo? Lho iso ngombe-ngombene dalange ora angger wong lho ngono kuwi. Iya, barokah lho, barokah lho. Apa meneh Lah, ning Pak Cahyo ki? Niki cilik, dadi mung sithik tok ngoten mawon. Lah kok diglogokke Becik ketitik, ala ketara. Suradira Jayaningrat. Lebur dening. Lebur ing pangastuti. Heeh. Ning donya ngibarate mung sadrema paribasan mampir Ngombe. Sithik-sithik ae ndak mendem ya. Niki pun mendem kok ya. Iki apa ya ae. Lek ngelak lek cah cilik ngombene ngene iki ora pas kan. Lah napa, Kudune Pak? lak ngangge dot. Nggih. Nyodote nya. Kowe minggat karo ora? Manuk mbok kula mriki mawon, pun. Heh? Mriki mawon nggih. Aja kono karo Niken kono lho. Kene lho, kene nggih lho. Wayang ora ngono. Ngene. Iya, heeh. Eh mana? Ora kuat, Eh yo, ada. mati. Yo kene arep dadi dalang. Ayo, heeh. Ayo. Lho. Ah, iya. Sida apa ora kowe iki jane? Ayo kita metu apa piye ngono, ayo. Ya. Lah kok malah dikerangkeng. Ayo kowe iki sida rene apa ora? Rono rono karo Niken kono. Amit nggih, amit nggih. Kene rene yo. Amit. Awas. Iya. Saged lho. Cilik lanang. Eh blangkon kula pundi? Ah, Wis apik ngono wae. nyang Mang Yuta ora tak keke ilang lho. Kok larang men ki lho gur blangkon. Nggen kuwi gur 300 nganti 5 yuta ora dikekke lho. Mboten kula mboten keke kula. Lah sebabnya apa? Sak ndase kok. Ah iya, Mbon. oke. Nyanyi isa enggak? Ora? Loh. Pelawak tekan kene gawa kok Karanganyar ora iso nyanyi. Gandeng ki lak nun sewu, ki lak kagungan kersa mantu. Nggih. Tegese bab katresnan. Sampeyan gandrung karo Niken. Lho, Iya. apik. Boyah aku gandrung karo Niken. Heeh. Iya. Oke. Dipangku ya. Heeh. Dipangku. Mbok rasa pangku-pangkunan. Lah piye? Ya wis biasa ngene ae. Ya Yo. kan pada umumnya dipangku, coba Oh. dulu. Oke, siap. Lali langge wayang tau ken. Wah, iki. Ya, ndang. Nono nono. Apa ngono? Mintaku. Nah, Pamintaku apa do wong ayu? Eh sembarang. Sembarang. Anu do wong ayu ya. Ya. Aja pamintaku wae. Ayo. Oh ya wis, heeh. Pamintaku e. Do wong ayu wae. Hah? Wis nyanyi dhewe. ya. Mintaku wae. Pamintaku. Suarane elak tenan terus. Aku mbayangke sampean ki gagah gede dhuwur perkosa. Iya. Ya. Pepujane tekan nyidam sari to iki mau. Nimas Sidowase. Iki wong loro iki ya meneng ae kok. Oh dikleroke. Ayo. Meneng ae. Nimas. Nimas Sido Asih. Ya aja kok kaduan rada nyedhek ben kita mesra. Ya. Kakang kang. Hah? Kakang kang. Kok kakang kang gitu? Lah piye? Ora ngono, Kang. Kakang. Yuyu kangkang. Kepiye ragil lho rek? Kok ora Ragil kuning. Ayo. Kuning wis bar kodanan kok. Dadi lorek. Atut. Aku anggere ngene iki lali aku. Mau liris saiki malih banter men to, Cak. Ah, kanu caket subwoofer kok, Pak. Atut. JBL. Atut runtut tansah reruntungan. Ing sarina sawengi. Ya, Dan Niken sia-sia ora. Itu berdansa namanya. Iki mumet tenan lho wi ora ya. Kan aku ngliyeng tenan lho kan. Wah, kowe dadi 10 iki kan. Datan kingkang Sak rambute. Sak rambut. Iso sak rambute lah ngrembuyung. Waduh. Datar ginggang sak rambut, ibarate tresnane temanten kuwi iki lete mung sak rambut tok, ngono lho, ora enek lete blas. Ya sak rambute ngrembuyung lho. Kaya nggonmu nganti muntel-muntel ngono lho. Gelungan Ya, kuwi ya. Gelungan. Ayo. Aku melu nyapu ayo. Gelungan kok disapu. Ya. Sarambut lamun adoh caket ing ati. Bareng kowe karo Niken ki jejer wong loro tak delok kok nggen YouTube, masyaallah. Pripun, Pak? Mbak Niken jan kaya Sri Huning. Nggih. Sing lanang kaya serigala. Ayo. Aku serigala, kowe Sri Kuting. Sri Kucing piye to? Apa Sri apa? Sri Huning. Ya kuwi karepku. Si kucing. Gentian ya. Yen, oh, gentian. Yen cedhak tansah mulat. Nembang kaya momong adikmu lho kan kuwi dipangku apa piye ngono lho ayo. Wah, sini nak, sini ti, emana, eman ti. Emana, ah, ndak marah nak kalau nono ya, nono ya. Emana nak, tadi dah, di, tuh nak dindang, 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 dindang. Ini nak, sini nak, sini nak, sini ti, emana. Karo ditembangne kan. Oke, Dat. Selurutan. Kuwi mau jenenge prosotan. Aku malah kaya ning PAUD lho. Sida asih tuh. Jegat-jegat kaya kesenengan apa ta, Jak? Ake seneng ta atase aku dipangku wong ayu. Lho, yoga-yoga ta do pengen kabeh kae. Ngulat kene kabeh. Apa meneh Pak Sogol ae lho. Astagfirullah. Lho wong dipangku kok jenenge kuwi dikudang tindang ting dut ngono. Ya ning arep digondeli. Lah ora digondeli ya mumbul. Lah wis tuwek ya gondelan dhewe. Ibarate adik kok wis tuwek. Ndang. Pindho mimi lan mie goreng. Mintuna. Heeh. Ayo bareng Nimas hanetepi wajib sito asih. Asih.